Barang siapa hidup untuk orang lain Pasti melelakan Tapi ia akan hidup menjadi orang besar Dan mati menjadi orang besar Top, Pak. top, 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 top. Diterang, noa. Sing ni wong uripe dikai berjuang ngurusi umat mawon. Madangi umat minten umat memperjuang nonna si umat ngayomi umat pasti melelkan masih megel apa biasa wong sing diurusi ga patek kroso karo sing ngurusi u Paknek ngurusi bebek bebek 10 e tak cel Mojosari situ diga gode situ beres Tek. Ger -ger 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 -ger. Bareng nek sing diurus iku wong, Pak. Ya Allah. Wis dikai ati jauh jantung wong. Wis ngundang pengajian doa atau ditekani, wis gak nyangoni oh, njuk tinggalan. Ini namanya orang sudah dikasih hati minta. Oh. Nyuwun sewu Gus Ali. Nyuwun barokah panjenengan. Niki panitia mbak bisa kenyangon. Sepatus baroka pak kiai. Kumpulan di saya mentinggal. Kiai kak Joko pinter cerdas. Taktik di kiai pak. Wonten toilet. Mereka kok ban, bahan lebih tua. Ini coba itu ngamblas. Dungan aku lagi 11 putu ini 14. Katanya dia kadali pak. Ini gak diakali mana, Pak. Masya Allah, itu diparani, Masya Allah, dikain ngaji kia ini, kadir berusama ini, kongon ninggali. Masya Allah, kecik tegoy. Ini tak turuti, becat ini. Masya lembut, duit, endok ini. Tak siasati, aku tak kontohi. Masya Allah, nyelintung, ambelas, Pak. titelku sale temen ndi jurtai le 15 mumbung turung mangono konjane ngundang maneka kapok aku kapok aku insyaallah wis golek dalan liyo enak nuluti kono lembut di awake sedino wong balikno undangan sak bocah tak derok iki wong padha jeneng-jeneng iki padha waduh kakek sak jetrep sak nomer gak wis tak dol murah-murah nemen ya, diajar wong-wong wis wong, eh. si, wili lu eh, pondo wis mulang ajine pondo nuruti awakmu rem awakku bareng siapa hidup untuk orang lain pasti melelakkan Tapi ia akan menjadi ia akan hidup menjadi orang besar dan mati pun menjadi orang besar. Takkan ini contoh ya? Sama semrap Gus Dura. Saat itu Gus Dur itu tadi presiden diuji oleh Allah seminggu cuci darah dua kali. Jadi kalau yang ngomong cuci darah berarti ginjalnya yang kena pak Paham nama yes. Mari cuci darah, mari budal ngaji Ngurusi wong Masih melelahkan pak Bonus pertama, ia menjadi orang besar Mati pun juga menjadi orang Kustur uribi wong robong uang, mati ini uang. mati ini di robong Pak, kira-kira saya menikmati sawahnya di robong uang Kira-kira kuburan saya di wong uang, wong tidak kuburan saya, tidak saya dewa itu karuan Hai sopo sing gak nantul pojok kepingin panen siapa yang malas menanam jangan coba-coba memanen Hai nah, nopo Gus Du iku kuburane dirrobong wong panjenni tatkalane uripe Gus Duwi seneng jara kubur sehingga setelah wafat Allah menggerakkan hati orang-orang yang hidup untuk mendoakan dan mendatangi kuburannya. ini minong tatkala tak uripe tandurannya paham no pemerintah yeah. sing ni wong uripe seneng dongak no marang wong wong sing wis mati Nek mati sak waya-waya Ake sing dungak Tidak. No. Wajuk arep arap Nek mati di tengah nawang. Nek tatkala uripe medit. Gak tahu tengah nawang. Mati. Jelas ya? Ye? Yeah. Bikai keterangan ini. Kedip. kedip. Masuk ziarah kuburani mak. Nengen teni lioyok. Ingin pendak dibebes uang kaya ngolak pesarian ibu Pak. Pak. Kadang-kadang nang wali. Songo wali 10, wali 12, melebuh-melebuh gua. Kuburannya bapak ibunya di kampungnya gak tahu diparani. Sopo gurunya main sopo. Pak. Silakan ziarahnya wali songo, wali sepuluh, wali sulas, wali rolas, wali terulas. Tapi sampai kuduk luwe ngutamakno ziarah marang bapak ibu sampai nilai. Paham apa no, bapak? Paham apa bapak? Di kandang bapak ibu kula duduk wali ya ya. Bapak kula ziarah, iya tak, jauh lebih lepet nek Bapak Ibu sampean duduk wali wong biasa luwe mboten ndongani wong sing ulif. Yeah. Nek wali-wali mesti nek zaman ziarah iku wis ga foto wong sangune cukup. Mergi keterangan iki. Yeah. Mulai kula nek ziarah nang wali, guru-guru wong wirit-wirit nang ngumpul jeung ngunggu terus bali. Lah kok Gus, mbok wali wis wiritani Ah, aku naik wiritan, yang kakek masuk nyumbari kuah. Mari duduk salam kuliah. Cari wong uang sing koplok. Oh pokok kak bilit wiritan nah, Wilitan kan kelasmu. I kelasnya direktur. <laughs> naik kuliah itu bisa di akas, tapi naik direktur itu baru ilmu nih bojo kula iku lah dikon ngetene waliso, bojo kula wiritan moco pekula. Isih lungo nang warung pecel. Insyaallah ngomong-ngomong mbek koncangane. Bah sampean meng wiri lho, lapor dik. Masyaallah. Sing pakane usung-usung gak akak sing klasik kuli, dik. direktur kan ya sing baken enteng-enteng. sing paham alhamdulillah sing mboten paham alhamdulillah iki nek tak terusno tambah bengong <laughs> Pak nek tak terusno tambah klelep sampean wis <laughs> tak dungakno <tunganusuki kape. laughs> silakan nang wali songo wali 10 wali 13 wali 12 monggo Tapi sampein kuduk luwe ngutamak, Nondilek, not ziara, Nangkubulah ini bapak ibu sampean. Understand gak?